Beras munda, lombok munda. Mosok yo arepe balik ning jaman biyen mangan telon neh. Barang kalir munda. Iki lah iki. Ula kadut kudu rabi. Ana udut. Lah kok gak ana kopi. Ana sing kurang. Nduk. Nduk. Dalam, Pak. Tolong Bapak gawekno kopi, Nduk. Nggih, Pak, sekedap. Pahit ya? Nggih. Oke, Pak, ini. Suwun ya, Nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Pahitnya pas, Nduk. Nggih, Pak. Cek, Nduk. Bapak iki arepe ngomong temping. Penting apa so, Pak? Umurmu iki pira to, Nduk, sakjane? Umur anake dhewe tak lali lho, Pak. 23 iki lho, Pak, umurku. Ngene lho, Nduk. Lah ya wis umur 23. Sampeyan ya wis pinter masak. Enggak Bapak kopi iso pas akarane. Macak yo ayune koyo ngene. Tapi ana sing kurang siji, Nduk. Apa iku, Pak? Mana maksude Bapak iki kepengin duwe putu, Nduk. Kowe iku wis wayahe ngekeki bapak cilikan, Nduk. Bapak iki yo kepengin koyo tangga-tangga sebelah. Wis kepengin gendong cilikan bapak iki, Nduk. Lah, janjane sampean iki wis ora sing nyedhaki apa durung to, Nduk? Ya ono lah, Pak. Mosok anak ayu ning ngene ra ono sing nyedaki iku lho. Pira to, Nduk, sing nyedhaki kowe iku? Cah iku cah kae cah anu nek telu cukup ra ya, Pak? Ono ya bapak gak rugi mben oleh milih mantri sunat, Nduk. Lah kedine ayune kaya ngene, ya pantes nek ana sing nyedhiki akeh. Wayu iki turunan kok mama kok. Mula kok nggone bapak. Alah, bocah. Ya wis ngene, Nduk. Cah telu iku mau kon mara nemoni bapak. Engko sampean tak pilihno sing pas kanggo sampean. Kapan, Pak? Saiki? Ora tahun ngarep. Pak, nggih. Saiki ya, Pak ya. Hubungannya riyen ya, Pak, wonge. Sik, Nduk. Kowe ning warung sik tuku ginju, minyak wangi, wedak. Lah, engko nek cah telu iku wis mrene, kowe masak sing ayu ya, Nduk. Oke, Pak. Neh. Nduk, nek tuku wedak aja sampe kliru wedak gatel lho ya. Apa maneh wedak nggo karambol. Halah, bapak iku lho. Sik tenang, Go. Ora. Walah, kurang kok berai ngene. Ngene carane aku ora sido panen iki info. Iki lah nomere. Sopo iki telepon? Wih, Dek Sri. Mas Adimin. Iki aku, Dek Sri. Kamu dikon moro bapak moro omah. Arep meh lapo? Dikon ngewangi maton bapak ta? Oh, ya wis. Aku tak adus sik ning ngono, tak salin ya. Aku langsung rono bar iki. Heeh, dan gak persiapan lah. Cepet. Yo. Wes ya. Assalamualaikum.
Oke, waalaikumsalam. Telepon mbok nom. Jomblo. Jancuk. Masuk. Halo, Cahayu kepiye? Halo Roy. Dikon maro bapak maro omah. Aku ki salah opo re? Kok dikon moro me bapakmu, aku yo ora diutang ketoke kok. What the fuck? Alah ngono. Iya oke siap. Kok tak rono tenang ae. Gak persiapan ya? Ya wis Dek, aku tak nyanyi sik iki lho ya. Ya wes. Kapan nunggu pacar? Jomblo ya. Wis pirang tahun jomblo, Mas? Lah. Jomblo kene ora jomblo. Yo, tak balik sik. Langsung apa? Tak sanggup rokok biji. Balik sik aku. Jomblo no. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min syariati wa khalisid din. Halo Dek Sri. Ana apa, Dek? Mas, nek perlu. Nganu Mas, sampean dikon maro bapak maro omah. Dikon maro bapak. Alhamdulillah. Siap dipek mantu. Saiki, Dek. Saiki ya Mas ya. Ya. Ya wis, Dek. Rono saiki aku. Nek macet sungguhan tang makane Mas. Nggih Mas, tersuwun ya Mas ya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duk Sri. Nggih, Pak. Ana tamu ketoke, Nduk. Jajal parani, Nduk. Nggih, Pak, nggih. Monggo menten Mas, monggo. Sura he khai pai sum boy khai puan tôi bohu khai pram tam rapong khai prau ting lau. Wah. Iki ta, Nduk, sing jare cah telu nyedaki kowe. Nggih, Pak. Niki sing tak omongke kalih Bapak dek wau. Ngene lho, Le. Kowe kabeh tak tekakno ning kene iku. Aku pengen ro. Sopo sing pantes dadi mantuku? Yo, Nduk Sri iki. Nah, kira-kira kowe gelem gak tak tes sapa-sapa engko sing bakalan untuk Nduk Sri iki. Piye? Gelem, Le? Piye, Pak? Mulai kowe. Sapa jenengmu mau? Roy, Pak. Roy. Jeneng lengkape? Jeneng lengkape Roy Anlawo. Kerjamu apa, Le? Kerjaku pemain band. Iku tubles apa biasa? Iku nganu, Pak, pemain band sing tekdes. Tekdes iku lho, tekdes.
Tak des. Oh. Ya ya. Lah, bagian apa le? Aku. Nah, aku ya bagian nyanyi toh, Pak. Pinter aku nek nyanyi. Coba njajal bapak nyanyekno lagune sing judule Keramat, lagune Roma Kelapa. Roma kelapa. Roma irama. Ah, padha lambemu. Dungono ya. Hmm. Dungono lho. Ya. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Bob. Lah kok ibune tok le? Bapak endi? Gunanya ngono kok, Pak. Lah nek ora ana bapak ya ora ana dadi kuwe. Kowe mlethek teko watu ta piye? Lah ngono kok. Wis jelas. Wale. Jenengmu sapa? Pak Gimin, Pak. Kerjamu apa? Kula tani, Pak. Tapi kula beda kalih liyane. Beda karo liyane piye? Nggih, nek liyane kan nek usah pari syah ngoten, nek kula benten. Kayak piye iku? Kula nek usah biasane ngeten. Goodbye ngoten. Lah. Ngono kok rusak goodbye. Manuke yo gak malah mabur. Malah ngantuk yo iya. Sesek, Pak, aku di kalian liyane, Pak. Oneh. Aku nek nandur pari seminggu wis panen. Lah kok iso? Yo iso, wong aku nandur pari iku sak damine pari wis kuning tak ceblokke ning lemah. Ora apa iku ora kuwi-nek. Lah dalah sambar gendang. Wis. Ganti kowe le. Nggih, Pak. Jenengmu sapa mau? Oh, kula Salman, Pak. Kerjamu apa? Kula mboten kerja, Pak. Loh. Lah terus bedinamu lha apa? Kula teng masjid, Pak. Wah. Iki ya cocok. Ning masjid dadi tukang adzan, tukang khotbah, tak tukang apa nih? Mboten, Pak. Lah tukang apa? Ning masjid kuwi lha apa? Kula tukang natani sandal teng masjid, Pak. Kadang nek dina Jumat niku yo aku yo idul sandal. Dasmu Tapi kula saged nyanyi lho, Pak. Solawatan yo iso, gandrung yo iso, nyinden yo iso, masidarian yo iso. qasidah. Iso. Jajal, bapak pengen krungu. Bapak iki seneng qasidah nah. Sik, Pak. Aku njaluk kopine sithik yo, Pak. Oh iya, gak apa-apa. Ngale. Sithik ae yo. Nembune kok badhek, Pak. Luhur akhlakmu, kejujuranmu, serta ilmumu, itulah yang membuatku tergila-gila bapakmu. Kok bapakmu? Keceplosan, Pak. Sorry nih, Pak. Ya wis, gak apa-apa. Khair. Tak delok-delok teko swaramu kok enak nah. Apa kowe mbien tau mondok? Mesti tau mondok nah. Nggih, Pak. Kok ngertos, Pak? Lah, Pasti bapake niki ningali gudik, teng mriki bekas gudik nggih, bekas panu. Ono, bekas gudik cak Gudik? pondok. yo panunan barang. Iya, tapi yo iki masalah, Pak. Ya wis ora apa-apa, sancen niku stempel pondok. Tapi sing penting gak pinter ngono. Ya nduk Sri ya. Nggih, Pak, nggih. Ya wis, ngene. Aku tak rembukan sik karo Nduk Sri. Ayo Nduk, ning guri. Ayo, Pak. Ngene Nduk. Bapak wis ngerti kabeh. Tak telu kuwi mesti sembarang kali rek. Nah, tapi bapak ana sing srek teko siji di antara tak telu kuwi. Nek tak pilihno
Salman piye, Nduk? Bapak milih Salman, Pak. Heeh. Tapi Salman ki gudiken lho, Pak, ana panune. Alah, iku dilaburi wedak sithik lek toro to. Malah ya wis ra, Pak, gak apa-apa Salman. Nah, ngono yo anake bapak. Manut karo bapak. Wis ta. Manut karo bapak bakal kepenak. Ya wis lah, Pak. Raketan panunan lah, ra apa-apa. Penting lah bapak bahagia. Rasri kindang payu. Iya, Nduk. Ya wis, ayo. Udah mengharap ayo. Ngene ya, Le. Kowe kabeh tak kon mara, tak kon mrene. Wis sapa sing tak pilih? Sesuk ditelepon Nduk Sri. Ngetriyen balik kok. Ya, Le. Hati ya. Semangat. Jar. Yo, hati ya. Hati ya. Duh, sandalku kok gak ono? Duh, Salman. Rinio. Nggih, Pak. Iku sandale bapak iku. Kok mau nggo? Sandalku elek ya, Pak. Lah sanjange kiyaine kula dikon njipuk barang sing apik, tinggal barang sing elek. Lha iki sandalku sisisan elek kok, Pak. Oh, bocah gemblok. Kok kabeh lho, Pak? Salman sing koyo ngono, sing arepe bapak pilih kok malah koyo ngono. Wis gak lah nikah. Alah bapak no. Bu Sri, gak cocok. Koyo ngono dari bapak malah digowo. Wis dadi perawan tulah kowe. Oh bapak sarune. Wis salah, boh. Alah bapak. Aku wis kebelet kok. Aku ora entuk nikah. Di kemrawan tuang sarune bapak kuwi.